Sakwise kuwi, Gusti Yesus lan murid-muride padha budhal nang bawah Yudea. Suwene nang kono Gusti Yesus baptisi wong-wong sing percaya. Yohanes uga baptisi wong-wong awet dekne durung dilebokke nang setrapan. Yohanes baptis nang desa Enon, cedhek karo kutha Salem, awet nang kono oke banyune. Wong-wong padha teka mbrono lan padha dibaptis. Saiki murid-muride Yohanes Pembaptis padha bantah-bantahan karo wong Juh liyane bab wiso suci. Mulane murid-muride mau terus moro nanggone Yohanes ngomong, "Guru, wong sing mbok omongke kae sing kepethuk karo kowe nang abrane laut Yordan kae lho. Dene mbaptis wong-wong barang lan wong akeh sing moro mrono." Yohanes semaur, "Yo malah apik to. Manungsa kuwi bisane duwe apa-apa namung jalaran Gusti Allah ngekeki. Kowe wis padha krungu dhewe nek aku iki dudu Kristus. Aku namung dikongkon teko dhisik gaweke dalan dene. Manten wedok kuwi sing duweni ya namung matene lanang. Kancane matene lanang bunga banget nek wero matene lega. Kaya ngono uga aku iki. Saiki aku bunga tenan. Aku suwi-suwi kudu mundur, malah dekne sing kudu maju. Aku iki mung wong jagat kene. Mulane sing tak omong ya manut carane jagat. Dekne tekane sangka swarga. Mulane dekne ngungkuli sak kabeh. Sing dirembuk dekne kuwi barang sing dekne werolan krungu dhewe. Nanging ora eneng sing percaya. Wong sing percaya marang dene kuwi padha ngakoni nek Gusti Allah bener sak kabeh. Pancen sing dikokon karo Gusti Allah kuwi mesti ya namung ngetokke tembunge Gusti Allah. Gusti Allah sing ngekeki roe tanpa wates marang dene. Gusti Allah bapake nresnani anake lan sembarang wis dipasrake marang dene. Wong sing percaya marang anake Gusti Allah kuwi duweni urip langgeng. Sing ora gelem percaya ora bakal ngrasake urip iki. Nanging bakal nyongko setrapane Gusti Allah sak teruse.